Deret ora. Iki sane mau win point. Yo win point iki. Oh, mata win point. Ayo, sisa. Ora cecek ngene iki. Hei, iya aku takut sih kena itu, kena itu dan apa apa, apa sekarang arah pas gak dulu lah arah. Motor ini biasa nih menek lopo kok. Kuat. Yo jalan. Satu sewu. Oh iki kelebu karo. Satu sewu. Jarang podo iku. Butuh karo jero kemas jalan. Thank you.
Mm-hmm.